RT pinten? 50.000 nih. Pinten? Oh, oke. Nang mburi gong ngono. Nggih. RT pira le? Wah. Rezekine ten mburi gong. Lah Bagas niku pancen sabone teng omah kula terus ya. Walah, dibangi ndek niki wau. Nggih mboten napa-napa cah cilik nika nggih. Rene Gas, ayo. Paringi lho. Ah, nggih. Alhamdulillah. Nih, Gas, Bagas. Piro? Pinten? 50. Didum selawe-selawe lho. Ayo karo rambu, ayo. Setunggal melih. Ponakan kula niku Lembayung Larasati Kristanto. Lahir tanggal pinten, sasi pinten, tahun pinten. 50.000. Wah. Budene ya ora entuk kaya. Monggo 50.000. Ora entuk, MC-ne ora entuk. Tahun pinten? Salah. Wau sampun dipun segataken kali Mbah Eko lho sore wau jane iki. Salah, pinten? Oh nggih leres. Ngapunten, Pak. Ngapunten. Nggih leres, nggih. Nggih tumbas es kita ngantuk. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji pangalembono kita kunjukaken dumateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kinurmatan sanipun para sesepuh bini sepuh, para tamu, para lenggah ingkang satuhu kula bekteni. Langkung-langkung dumateng Kidalang Bapak Haji Cahyo Kuntadi sumrambahipun rombongan Karawitan Madangkara ingkang mijil saking Perumahan Loh Agung RW 23. Nggih ing dalu menika kula ing mriki atas nami Ketua RW setunggal menika Mas Wahid Sidik menika tesih ponakan kula. Mas Wahid niku nek ngundang kula Pakde sebabe Mas Wahid niku putrane adik kula Narni niku. Oh, nggih terus nek ngundang kula Pakde. Oh nggih. Putrane Mas Wahid ngundang kula Mbah niku. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawusanipun nyuwun pangapunten ngembil kamardikan panjenengan sepindah malih ing mriki kula minangka ketua RW setunggal ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh ngaturaken lelenggahan kanthi martine penggalih sinambi ngerahapi pasugatan ingkang sampun kalatosaken dening para pramuladi. Ingkang salajengipun kula ngaturaken ageng panuwun menggah sengwenipun warga ageng RW setunggal ingkang sampun nyengkuyung ponakan kula Wahid lajeng dadosaken gancaripun napa niku tasakuran ingkang babar ringgit pacucal kanthi Kidalang Cahyo Kuntadi mugi-mugi panjenengan gancar wiwit purwa madya tuwin wusanipun Allahumma amin. Nggih ingkang salajengipun kula nyuwun pangapunten mewakili ponakan kula Wahid Sidik mbah menawi nampi kerawuhan panjenengan saha paring pasugatan kirang jumbuh kalian kaluhuran asma panjenengan. Ing mriki kula namung menghimbau mawon khususipun dumateng warga kula RW setunggal benjang wonten ing taun 2017 badhe wonten napa Pilkades wonten ing dusun Desa Jaten. Saking menika kula menghimbau ciptakan suasana yang kondusif. Tidak perlu kita bersih tegang, tidak perlu kita otot-ototan. Buat Pilkades ini suasana yang menyenangkan. Ingkang salajengipun niki insya Allah menawi Allah Subhanahu wa taala marengaken kula nyuwun donga pangestu para sesepuh bini sepuh
para rawuhdanipun Bapak Dalang, Ibu Sinden, Bapak Waranggono sedaya menggah niat kula insyaallah badhe ngabekti wonten ing Desa Jaten melalui kompetisi pemilihan kepala desa Desa Jaten. Nyuwun donga pangestune nggih Bapak Ibu. Nggih. Alhamdulillah nggih. Sing baku digawe rukun, digawe tentrem, digawe kondusif. Kula dereng ngertos sinten jagone, dereng ngertos. Nggih. Sepindah melih kula nyuwun pangapunten mbok menawi sepindah melih adik kula, ponakan kula Wahid paring pasugatan paring lenggan kirang ranani saha atur kula wonten klentakenipun saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Kula nyuwun lagu Mas Uncek mengke jenengan sawer sing Mas Uncek. Ah nggih. Pak MC, Pak Kardi, njaluk lagu apa jenengan? Oh kanca tani. Ah niku senior kula. Senior kula Pak Warno menika. Oh nggih, mantan kades niku nggih. Nggih, Pak mantan. Nggih leres Pak. Kanca tani. Nggih, ning saderenge kanca tani, Pak. Upami jenengan saestu dados kepala desa wonten ing Desa Jaten. Kinten-kinten setiap bersih desa utawi setiap Agustusan kersa wayangan napa mboten? Niku ngeten amargi ngeten nun sewu. Tenggen kampung kula niku ada 4 event. Wonten suran, wonten hari wayang, wonten malih niku sadranan nika bulan ruah, wonten malih niku sawalan. Niku selalu mandiri tanpa dibantu oleh desa. Upami Pak Ariyanto mangke dipilih dening warga masyarakat Jaten dados kepala desa. Kinten-kinten kersa mbantu 4 kegiatan niku mboten. Insyaallah mengke kula tak tanglet Pak Carik sing anggarane apa ora. Napa Pak Carik? Iya no. Lah mengke nek enten anggarane wayangan kula sarujuk, kula nggih seneng wayang. Nggih, cocok. Nggih, nek masalah bersih dusun niku tiap dusun gadah adat budaya piyambak-piyambak Pak Cahyo. Dadosipun enten sing klenengan, sawan, enten sing wayangan bulu, enten sing mboten klenengan mboten wayangan Tegal niku. Nggih. Nggih. Dadosipun menawi bersih dusun menika gumantung dusunipun piyambak-piyambak. Leres, nggih. Menawi mungkin desa menawi tahun-tahun kemarin Pak Argo Satata itu menganggarkan misalkan 17-an wayangan enten dalang paling gur nukoke rokok etok to. Nggih. Nggih, alhamdulillah enten Pak Warno kali Pak Lampito tenang mawon. Amin, amin ya rabbal alamin. Mugi Gusti ngijabahi. Amin ya rabbal alamin. Kula meh gregeten lho Pak, nganti enek kepala desa Jaten mongko dalangin Jaten niku kuwatah lho Pak. Tok nganti rawayangan, kula arep nyalonke dadi lurah dhewe ya. Wah, kula mulai dados anu mawon, kadere jenengan mawon. Boten ayo. Gregeten ngoten lho suwe-suwe lho nggih. Mentah aku dadi lurah nang Kesi dadi bulurah. Wah, mesti desa Jaten kula jamin rusak, Pak. Lah kula tinggal lunga terus apa-apa nggih. Nggih ngoten. Siapa dalang untuk kebaikan Desa Jaten sedaya, Pak. Nggih, amin. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Nggih. Nggih matur nuwun sampun para tamu, para lenggah ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wonten sing kula kesupen. Nggih. Nggih. Nyuwun donga pangestu dumateng ponakan kula Lembayung. Mugi-mugi ponakan kula Lembayung pinaringan dadosa putri wanita kang utama, putri kang salehah. Allahumma amin. Nggih. Matur nuwun. Tembangipun napa Pak? Wau. Kanca tani. Kanca tani. Nggih, nggih siap kula aturaken. Nggih. Nggih. Cek mawon iki. Nggih, Pak Duncek. Sing nembang nggih anu Pak Uncek. Ah sing entuk dhuwit ya nembang. Sik rene sik, jumeneng sik. Ayo kene. Ayo, urung nyambut gawe wis entuk dhuwit Mas Uncek ayo. Rene, ayo. Matur sembah nuwun Bapak nggih. Berkah barokah. Nggih. Oh jenenge rejeki niku mboten kepliyo. Ora ngopo-ngopo lungguh ya entuk rejeki.
Niku saking adile Gusti Allah. Jenengan kok meri. Ora nek anggaran kok kelurahan kok usul. Wayangan njaluk anggaran. Upama sida wayangan bintang tamune sampean katanya gelem apa ora? Purun. Lah iya padha wae ngono ya. Gandeng sing mirsani ora cetha ta kok kono. Minggah mriki. Mang Junjung Pak Ariyanto. Nah nggih. Enteng apa niku? Matur nuwun. Ngono lah. Jelas ngoten. Aku malah kaya piala. Piala piye? Lah kaya piala bergilir. Terus diangkat ngeten deh. Nggih, kuwi kaya. Nggih, sembah nuwun bebingahipun Pak Lurah ugi calon lurah nggih, Pak Haryanto. Pak Haryanto mugi kasembatan gegayuhan panjenengan menika badhe nyalonaken lurah wonten ing Jaten mriki. Nggih. Mugi kasembatan matur sembah nuwun. Niki mengke mboten kagem kula kiyambak, Pak. Niki mengke damel sedekah kemawon teng anak yatim piatu, Pak. Sapa kuwi? Kula. Sik to. Lah sampean lak wis duwe bojo. Nggih. Wis duwe anak. Nggih. Kok iso ngaku yatim piatu? Lah bapak ibu pun mboten enten niku. Kok tampa berarti kuwi? Kula tampil lah napa lho? Masalah. Genku kene. Pripun? Ndek iki nang Nun Sewu, nang daerah Pati. Nggih. Enten wong sing wis duwe anak, mongko uripe jane ya kecukupan, ngaku yatim piatu terus nampa dhuwit bebungah. Ngono Nun Sewu. Teko omah langsung setruk wonge. Niku pundi niku? Pati. Pati. Pati Karanganyar mboten kok. Niku kan kahanan wilayah mriko. Mriki mboten. Oh iya. Nek mang bayangke to, Pak. Umpamane kula nampa det 100, gek kula setruk. Modele kados napa? Iki Gusti Allah niku adil. Adil ya. Maringi titaing urip ki mesti ya ana kekurangan lan ana kluwane kiyambak-kiyambak. Betul. Ngenehi penyakit ki ya sak mampune umate. Oh iya. Kados kula ngenten iki modal sementen, paling dikai penyakit ya mung watuk, pilek, masuk angin. Ayo. Mboten kok stroke. Jenengan apapun kulino krungu cebol opnam ngoten lho. Ora enak ya malah kabeh ya. Ayo. Bayangke gek setugel stroke, aku ya ya ae. Terus sampean lek ngendi-endi ngirit tok malah ana. Ngirite pripun? Tanggapan Jakarta, numpak pesawat, ora perlu bayar tiket. Lho, pripun to? Diadai tas lebokne bagasi, rampung wisan. Pak, kula niku wong paulo to, Pak. Lah iya kan ngirit, ayo. Nggih ngirene bayare genep kok bayar tiket tok. Oh iya, nggih. Bayar tiket. Tiket nggih genep padha. Oh iya, ya dipinangkani mau kanca tani. Kanca tani. Nah, arep tembangne dhewe apa nyambat karo sinden? Kali sinden mawon, mengen kula malah klera-kleru, malah cilaka. cilaka. Mau Pak Haryanto le paring dawuh piye? Duit kuwi kanggo lagu kanca tani. Gandeng sinembang sinden, berarti duwite dikekne sinden. Dikekke sik. Sinten no sing ngaturke kok? Lah sinden sementen kathahe lho, jiro lupat mo 6. Nah, 6 niki itu piro? 200 dumpung 6 lho, Pak. Lho, sinembang kan siji. Lah nggih sinten? Ha mang pilih dhewe mung sing nyaosi jenengan kok. Ayo. Pilihan, ayo. Sing pundi, Pak? Oh nyuwun sing kidul kiyambak. Kidul dhewe ndi? Mriko no. Mriko, ditakoni kidul rene. kiyambak mriko. Ayo rene. Nggih, amit nggih, Pak nggih. Ah, nggih. Ditari Amit, sik. amit. Ditari sik. Ditari rabi. Karo rabi. Ditari napa? Kuwi kersa apa ora nembang kuwi? Mbak, niki wonten arta 100 saking Pak Haryanto ngersakaken kanca tani. Jenengan kersa ngaturke mboten? Kula lek mboten 500.000 moh, Mas. Bayuh. Ya aku terima-terima sing kedua, ayo. Takoni neh iki. Mbak, niki enten 100, kanca tani kersa. Mbah. Hah? Anu niki enten dit 100, kanca tani kersa. Mbah. Apa enek lho? Pak Yoyok wis munggah haji dadi Pak Haji. Lah kok di dalang kok bisu dalang bisu. Sinden kok bisu lho. Nek terus nyindane terus pripun lho? Lho nyinden ya biasa, tetep biasa. Lek kok bisu Oh, apa to, Pak? Hah? Mboten mudeng lho. Wis to pokoke kok sahur ya iku iso kuwi kok siswi. Ayo ta. AI. Apa kuwi? Hah?
Kok ngene iki apa? Kanca tani. Oh, macul. Macul. Oh iya. Macul. Oh, bahasa isyarat ya. Heeh. Dijawab ya, jawab ya. Abande dap. Oh, macul ora iso. Ora iso mergo wong beda. Isone dideplok. Deplok. Anu, lesung niku lho, Pak, lesung niku diketen ngene ngono, Pak. Lagi deplok to niku. Ha iya. Iki deplok. Dadi macul gak iso kanca tani. Wah. Ya, Kok baba? kanca macul gak iso. Isone? Baba. Allah. Oh, ya, Pak. Iya, Dul. Wedi karo ula. Ngono lho. Macul ning sawah wedi karo ula. Oh, ngene iki ula. Ula. Oh, kok samar dicokot. Sokot. Samar cokot ula. Oh. Cek. Dalam Awakmu yo duwe ula. mboten. Mosok ra ketang anu ra duwe. Mboten. Hah, cilik-cilikan ra duwe. Cacing. Ayo, heeh. Sing ketiga njajal takoni. Wah. Lah iya to. Sindene Pak Yoyo iki ya seneng ae. Sing iki bisu. Sing niki Mbak enten dit 100 kanca tani saged. 100 kuwi. Heeh. Aku nek 100 semua, aku nek 72.500 gelem. Lho. Kono mau 500, ya ra 500 emoh. Aku mau yo. Iki jaluke gur 72,5. Nek 72,5 aku gelem. Cetok iki sinden ayu, ning ora ngerti hitungan iki malah. Oh, alah. Kudune lak akeh 100 aja. Mulakno dalang iso munggah haji. Weh, Rena, ya pok wayang kowe. Aku rene ngumpani kowe kok. Mboten, Pak, mboten. Senamu lho. Lah, sindane siji bisu, siji ra mudeng dhuwit. Pabele. Ra gelem kuwi. Mboten purun. Mboten purun kula, 72.500 gelem aku. Jujulno ya aku ora ra ndi jujul, kuwi pas 72.500. Bayuh. Aku mosok nari ibu. Ora apa-apa wong yo iso nembang kok kuwi. Iso nembang mosok ya ibu 100.000. Apa to eleke takon? Oh, nggih. Nek nggih boten penak lho. Penak, penak Masa- aku. Aku umur lek aku mama 20 tahun penak banget kok. Ayo ndang. Tegese penak anggene nata keluarga ngono lho. Ayo nggih. Duh. Nggih. Bu, nyuwun sewu, Ibu. Alah dalem Mas Encet. Niki wonten arta 1 saking Pak Haryanto. Alah kok repot-repot. Niki wau ngersakaken kanca tani. Jenengan purun boten niki? Alah ya Allah, kula duit 100.000 niku kecil. Kula biasanya nyekel duit itu 10 juta sak gebok. Sakmene iki ya aku ya ora jalan lho, Mas. Cek ora ngerti to. Bu Kesi kuwi adus ngangge sprit. Boyok, Bu Keksi. Heeh, raup kuwi lho, masalah Coca-Cola. Wong sugih. Kok iso 100 lho Wong bulan. sugih wae dosen. Heeh. 100 wae nggo apa? Adus wae nggo Coca-Cola. Heeh. Raup sprit. Heeh. Boy. Nek cawi angge ale-ale. Gilane. Iki ora dirubung semut. Mosok wae. Ale-ale. Kae Mbak. Niki mboten Kae. kersa. Mbak Triastuti. Wah, Mbak Tuti. Hmm. Mbak. Wis aja ditakoni, langsung kekno nek nembang kuwi aja ditakoni. Oh, mboten ditakoni. Tak langsung ngene, nyoh dhuwit 100 nembango kanca tani ra gelem biacok ngono lho ya. Oke, siap ngestokaken dawuh macange. Ayo. Nyoh, dit 100 nyanyi kanca tani. Aku Ora pira-pira- gelem bacok ayo. Aku pira-pira gelem. Wah. Gelem iki- to, Dek? Gelem, Pak. Wong biasane entuke gur selawe Dek ya. Wes. Bathi 75. Sampeyan ngapusi aku lho. Ngapusi Sampeyan pripun? Ngapusi rene sik. Ngapusi pripun to? Lungguh kene. Lungguh Sampeyan pundi? ketoke korupsi, rene sik. Sampeyan ketoke korupsi. Korupsi napa to, Bu? Mboten lho. Iki apa iki? Iki enak apa iki? Iki kacu. Olah tak kira duwe. Kacu. Mudeng gak? Gak mudeng gua apa to kacur mbok kan. Kacu iki nggo lap. Lap apa? Bar kaya ale-ale mau lho. Keringet ora. Keringet lagi. Ayo, Lap keringet. Ayo. Lap keringet, Bu. Iya, mami. Ah,
Ayo. Oke, Mami. Nggih. Mami. Iya, Papi. Nyanyi kanca tani ya. Tambahi ya. 2,5 apa-apa. Ndak apa-apa nggawa dhewe. Pak, enten 2,5 melih mboten ta, Pak? Engko mik Pemerintah nggawa tanggung jawab. Ayo. mik nggawa dhewe apa-apa nggawa dhewe. Tambah 2,5. Dadi ki engko nang Iya. perapatan kono. Iya, engko tak tambahi ora 2,5. Piro? 5.000. Iya. Wis. 5.000 karo 2,5 karo 2,5. Engko tak tambahi 5.000 tambah ono balsem ngono lah apa-apa. Ayo Tik, dipinangani Tik. Ayo coba kaya apa? Jumeneng ini Tik, sebelah kene Tik. Nah, Sebelah ya, Pak Arianto. napa? Sebelah. Nah, nyaket Nih. Pak Haryanto. Nggih kidul. Ayo coba kaya apa? Nggih, tak mundur. Didulek riyen to niki nah. Cek. Wow. Niki sing dulu kudu wong lanang. Ora mesti. Ora banci lho. Nun sewu nggih, Pak. Ya Tik diaturake kanca tani pamundhite Pak Haryanto. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah katuran pinarak ingkang kanthi prayogi, terutama ingkang mirsani saking margi Pak ngatos-atos tetep mirsani kanan kiri nggih. Ayo, aja nganti engko nonton wayang ngoyo-ngoyo malah tabrak sepeda motor, ayo malah cilaka. Pun di stop kok, pun di stop. Keamanane ana ya? Enten. Alhamdulillah ditata kanthi apik. Wah, keamanane etek rono, etek rene ngono. Monggo diaturaken kanca tani. Ya, Monggo. beres. Matur sembah nuwun Mbak Tri Hastuti Retnowati. Iki saka Matur. Ngawi Mas Munjak. Oh, saking Ngawi. Nggih. Anu, lah. Ngawine pundi? Hah? Ngawine pundi? Widodaren. Oh, Widodaren. Ah, nggih. Oh, Widodaren. banyo. Nggih. Lek anu dicethak ngene lho Mas Munjak. Ngawinipun pundi? Kok ngawine pundi piye to? Ngawinipun pundi ngono. Nggih. Ngawinipun pundi? Nah, ngono kuwi. Ngawinipun pundi? Lah nggih. Dikenake. Ngawinipun pundi? Widodaren. Widodaren. Dadi seperti bidadari. Wah. Bidadari kecemplung peceren. Lambemu tuapo. Kan wani ya. Mboten. Tak ayahi lho. Mboten Mami. Wayah ngene-ngene iki masamu wayahe geragas-geragase rene lho. Mboten Mami, gojek Mami. Anu sindan sini ganasiram to, Pak? Ganas. Sindane jelasin iki kok ganasiram. Iya, ngerti wong pengen ngemplok deh iki ora. Wah. Apa ngerti awakmu? Ayo. Niki menungso apa udo nih? Lah iya. Nis alhamdulillah lho Mas Munjak. Nggih. Jenengan kuwi apa kuwi jenenge dipercaya karo Mas Wahid gitu. Matur sembah nuwun. Supaya melu ngergengake pahargyan ratri menika. Nah, nggih. Kanugrahan sing gedhe. Estu, Pak. Wah, Mas Wahid niku piyayune sedekah sae kok. Jan iki mung pengin sedekah neng anak cacat iki kados Mas Wahid. Anak Mbok cacat piye? Anak cacat piye? Lah kan pengen sedekah teng anak cacat to Mas Wahid ki. Oh. Kados kula nggih genah cacat to, cacat fisik, dedeke nggih kurang. Ora cacat fisik sampean iki. Lah napa? Manusia minimalis. Mbok beda kali cacat nggih. Lho, kok benten pripun nggih? Sami to minimalis kok. Benten nek jenengan niku. Minimalis. Ning malah nuwun sewu kados Pripun? jenengan. Itulah keagungan dan kasih sayang Allah kepada jenengan. Lek jenengan iki piyayine gedhe dhuwur. Nggih. Malah ora kondang tanggapan tekan ndi-ndi. Oh, leres. Lek cilik kaya ngene iki, malah sampean iso eksis to tanggapan terus to. Nggih, alhamdulillah. Heeh. Niku mau mergo mesake kita ya, Pak. Katimbang nang omah ngrusoi bojo nganam. Ha iya. Ora kok ya. Boten.
jenenge menungso mung sadrem nglakoni, Pak. Dadi nggih dinikmati mawon pepange Gusti Allah. Nggih, kuwi genduk lembayung umure 78. 78. Nuwun sewu jenengan ya kagungan putra. Alhamdulillah sampun, Pak. Sak pira botol aqua ngono. Nggih boten to, Pak. Lah piye? Lah bojo kula gedhe dhuwur kok. Weh, Iso sak botol aqua. tengane bojomu gedhe dhuwur. Ini kok adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah radil, aku mesti diparingi jodoh dedeke padha aku. Anak-anak nggih kados jenengan wau ngendikane sak botol aqua. Nah, itu gandeng Gusti Allah niku adil. Kula diparingi bojo nggih gedhe dhuwur. Oh sik to kok iso gedhe dhuwur kuwi terus nuwun sewu. Cara dokter prakteke terus piye? Praktek bab menapa, Pak? Lah sing jenenge wong omah-omah aja diselaki to. Mesti lah kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nggih. Oh to. Mesti nindakake nuwun sewu saresmi antarane priya lan wanita supaya pinaringan nugroho putra. Leres. Lek dedekku karo Bu Kesi meh padha ya dadi lan apike. Nggih. Ora enek apa jenenge sing gonjing. Sampeyan piye carane? Dadak golek apa ngono carane? Pripun nggih, Pak? Yen kula ajeng cerita niku secara teori niku mesti do bantah niku do. Mboten bantah. Do maido. Ora maido sing nglakoni sampeyan. Mesti do maido. Enggak. Niku umpame katimbang dipaido, Pak. Apa? Ngampil bukeksi sekedap pripun? Damel praktek. Rene ya. Iki lho, cempala iki atos iki. Rene sik. Rene. Pripun? Lap kene. Nggih. Wis ora sopan, wingi wis tak jak ning Pekalongan lho. Kok iso bojone dalange ora dicoba iki lho. Mboten. Lah katimbang niku mengke teori. Kowe mbanyol ya mbanyol. Nggih. Ning ngangge tata krama. Lah pripun? Ngangge etika ora kok kaya ngono kuwi. Bu Kesi iki elek-elek dosen. Lah Iki ya ibune wong sak rombongan. Nek Nggih. cacakmu kaya ngono. Cacakmu ngono jenenge ora sopan. Mbanyol boleh, ning kita punya etika, punya tata krama. Betul. Heeh. Lah nek kula ajeng cerita secara teori, mengke paling dibantah ngoten lho. Bantah piye wong Alah ora mungkin ngono Allah, ora mesti ngoten lho. Mulake dipraktekke kersane cetha ngoten lho. kowe kok malah ndodok rumahmu. Aku arep wudu no piye? Mboten. Sing kok ndodok sapa? Mboten. Rada rono sithik. Nah, Nggih. ngono kuwi. Nah, ngono. Nggih, Pak. Kowe karo gunung aku lho, dhuwur gunung aku. Arep nyoba Bu Kesi ngono. Nggih, mbok menawi ya. Wong ki ya mbok menawa usaha ora etuk. Ya ora mungkin gelem Bu Kesi karo sampeyan. Ya wanita setia, ora kok perkara piye-piye wanita setia tidak akan berhubungan dengan siapa saja selain suaminya. Alah jenengan ki terus ngelempeh anak ibuke. Lah apa? Wingi nek jagung alah bukmu galake ra ukur lho. Kowe ngobonge wong mama lho, bahaya lho kuwi enggak boleh seperti itu. Kuwi fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Nun sewu, sing calone ahli neraka, wong sing seneng nyebar fitnah. Mongko neraka iki panas. Lek wis panas, yen nganti kuwi kobongan ngene terus piye? Oh, nggih. Neraka niku panas ya. Panas. Oh, jenengan pun kulino mriko to? Lah jajane awakmu iku kudune digek panggung dhewe sing rada dhuwur ngene iki kan apik. Oh to. Nek kono kan ra pirsa kabeh, ngono kuwi. Nggih, nek suwe-suwe enten mriki, Pak. Nyapa? Panas. Jenenge golek dhuwit rekoso. Lah aku rekoso sewengi ya ora nguyuh, sewengi ya lungguh nang kene iki ya rekoso. Lah jenengan beto pempes mesti kok. Mboten nguyuh bayi. Ora nganggo aku kuwi. Mboten to? Ora. Lho delok. Lho diomongke mesti ra percaya. Kudu dipraktekke. Delok ngono. Ora ngono. Nggih. Sampeyan melawak omong terus ini sok-sok ya ngangge ngelak barang. Nggih to, Pak. Ngelak. Nggih ngelak to jeneng. Lah jeneng kok elek-elek ngene iki ya menungso lho, Pak Iyan. Ya titahe Gusti Allah. Iki lho dote nya. Hah? Cempolo, Pak. Ayo, atos monggo. Ya atos cempolo nih. Ayo. Ki padha karo omonganmu, atos ket mau omonganmu. Oh, ngenten iki to? Heeh. Oh, nggih. Aja dikek kono, ora oleh ngono kuwi kaya ngono enggak pareng. Lah terusna ajeng maringi Padhep kok rene. Pripun? Iki ceritane kolaborasi antarane wayang kulit karo wayang golek. Ya. Gak. Iki wayang kulit.
kesenian kuwi ora ngono kuwi. Nggih kesenian ning kula ampun mang dadekke wayang golek. Kuwi pemersatu bangsa. Lek wayang golek tak kok Surakarta. Leres. Wayang golek kok Sunda. Nggih, leres. Untuk menyatukan Sunda dan Surakarta Nggih. dikolaborasi ini wayang kulit, ini wayang golek. Gandeng wayang kulit wis enek gapite ngene le nyekel ya blek penak ngene. Nggih. Lah gandeng wayang golek Nggih, mulake kula wegah. kuwi lek gapite ning jero to. Nggih. Ayo, mula ya kudu dirogo. Lah aku wis ngene iki lho. Ayo. Dadi wayang golek ya risi kok dirogoh. Kok mek sak ciplukan ngono mudhe. Luwung Pak katimbang kecing batu. Iki enek tudinge, wayang iki lah enek tudinge ngene to. Nggih. Tangan tangannya iki tudinge iki. Nah, iki. Udah, tutup nonton tar tandung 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 telang tanding tang tak de dong tang dong tang terang tang terang tang dong tang terang tang dong tang terang tang dong tang dong tang tak dentak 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 tung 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 gentak gentung jreng. Iki kesenian apa to? Apik. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Wis dijogetke kalah kaya ngudang anake kaya omah. Pun kula mandhap to, Pak. Hah? Ampun enten mriki terus. Mu armedun. Nggih. Monggo medun. Aku liwat ngendi? Ora oleh ngidak wayang iki ceklek larang regane. Nggih, mengke tombok malahan. Wong kene garing nyanyi gawean iki. Nyanti aja liwat kono akeh kabel nyetrum malahan. Mboten. Apike Nggih. mlebu kotak kene terus tak tutup. Anu jeng ben mawon, Pak. Jere wayang. Nggih, wayang golek ora usah kaya kotak. Ya, Mbok ya. Bu, metutuke ngapa, Bu? Aja saru. Sesaru ki Lah napa? metutuk ngono kuwi. Lah mung kaya ngene lho, Pak. Mung kulit e lho. Kok iso saru pripun to? Iki rumasamu masalah. Iki larang lho regane. Ora kok kaya ngono kuwi. Sing jenenge wayang ki lak tinggalane para leluhur. Leres. Aja disia-sia, aja dirusak. Ning paling ora untuk menghargai wayang karya dari para leluhur ya diambung. Ayo, Disayang, ngoten. Pun. Sing kon ngambung isor iki sapa? Mboten enten. Reneng lha kowe. Lah sayang sakena sayange kok ya. Nggih. Pun. Mungkin iki ndalang kok ya dicekel. Rono. Angge mik ayo. Lik cangil omong karo limbuk piye? Mak, apa nduk? Iya. Rodok rene no, rodok rene. Rodok rene ben jelas. Ki rodok ning dhuwur kene, iki ning dhuwur awakmu rene. Nah, Kula? Nah, madhepe rene kaya aku ngene. Nah. Boten-boten. Dalang sing apik kok ora senengane. Lah apa enten mriki lho. Lah, Gek apa? majenge mriko lho genah geblak. Lah kaya nang pinggiran kalen lho. Endi kalen? Lah kuwi kan iki kaya kae nggon pinggiran terus iki kaline ngono lho. Heeh. Kula nongkrong enten mriki. Kowe karep neleki aku. Nggih mboten. Ayo. Pun nongkrong mriki mawon. Nggih, Mas Ucap. pripun? Nah, iki enek salah satu siswa dari Madangkara. Nggih. Ya kuwi putrane Mas Taslim karo Mbak Kunik. Wah, leres. Nah, iki lho, Wadah. Oh, boten to. Kowe tak goprok ora. Iki nggih komando lek iki muni gamelane melu muni. Napa nggih ta, Pak? Tutuke tak geleme dhewe ngono kuwi. Oh. Apa iya to, Pak? Muni to. Muni. Nyuwuke pripun? Tanggung jawabmu piye lek nyuwukne? Ayo. Nyuwuke pripun? Tanggung jawab sing menekke kowe kok. Pak, pripun? Lah tanggung jawabmu piye? Nek iso muni terus piye, Jal? Hop, aku ora iso nyuwuke, Pak.
Mula aja kemaki mayange angel. Ngono. Nggih, pripun? Ora gampang. Wah. Dadi kabeh nek rumuse ora dagdog-dagdog kaya ndandani lawang ya ora kowe. Oh, niku enten carane ngoten to, Pak. Carane. Carane gedhog ngoten niku to. Oh, alah, tak kira ki gur trimo dagdug-dagdug ngono kuwi. Tibake dadi dalang ki yo angel. Angel mula aja nyepeleke dalang. Mulakno kok larang iki. Heeh. Lah ngejak sak rombongan. Kowe lek gur mangkat ijen. Lah nggih. Heeh, modalmu paling gur apa? Pampres, dot ngono kuwi. Nggih mboten no. Lah apa nek? Cocot to. Tutuk. Iya. Heeh. Tutuk. Ayo Mbak Yola Sinten? Ayu, ayo arep ajar nembang jenang gula. Ayo. Oh, putrane Mas Taslim Mas niku. Taslim pake suarane jos kaya ngono. Genah ya anake wedok ya apik. Ayo. Mesti ya. Kari iso omong apa ora Nah. iki? Pake apik, mesti anake ya apik. Nggih, nggih. Buke ya penyanyi handal. Ayo. Nggih. Buke Mbak Unik. Ayo. Mbak kelas pinten Mbak Yola? Kelas 3 Tiga napa? SMP. SMP. Niki tasih PAUD niki. Lho, Dalam. Anu Pak pun minggah niki tahun niki TK kecil, Pak. Syukur ya. Seragame piye lek TK kecil iki? Mboten beto. Mboten beto. Kelas pinten mau? 3. Iya. SMP. Iya. SMP. Oh, SMP. Nggih anu pun dangu lek ajar teng sanggar. Aku kan tau manto to, Mbak. Empun. Udah lama belajar. Udah lama sih. Oh iya. Udah lama sih. Nggih, nggih. Iki adike pengen ngerti swantene jenengan. Oke. Adik. Niki lho Didik niki lho nggih. Ayo. Ya, ayo Kak. Sekarang? Hah? Sekarang? Besok Kak, besok. Oh ya udah. Aku tak rono. Iki rekake ngancani. Iya salim sikno. Kaya pantes ae ora ayo. Masa aku sing Mbak Yola, mangunggah rene. Enteng kuwi. Aja munggah dhewe. Sing ngongkon sapa? Kok cenangan mudun nek. Mudun nek. Muduna. masa dugah kene. Mudun ayo. Ayo. Alah, alah. Piye cara ngunggah kene? Ah, junjungan Mbak, enteng kuwi. Aduh wedi aku. Kuwi 2 kilo kotor kok. Ayo mungan. Junjung, enteng. Dan cucuk Kak. Cucuke gak apa-apa lah. Sik, kowe iki Gak apa-apa. Kaya mbokmu kae lho bantingi aku. gelem ora, Nduk? Gelem mboten? Ngapa? Mboten, Pak. Gila. Heeh. Aku apa gilani to? Ora gelem ya munggah dhewe cek lek ngono. Ayo. Oh, alah. Sacilik lho tiba. Saya wis munggah ping 3. Waduh. Pamer ora. Niki lho Kak. Iya. Dibawane apa, Nduk, Mbak Yola? Dibawa nih. Bawa no mboten? Bawa Mboten, napa mboten. langsung ngoten lho. Langsungan. Oh, langsungan. Nggih. Oh, padha karo Oh. pakmu kuwi berarti. Iya, langsungan. Wis padha karo mbokane ya. Heeh to. Ora tau nggo pemanasan kok. Monggo diaturake coba iki Mbak Yola. Ya.
bapake lak jas. Bapake pancen penggirong top, mboke penyanyi profesional. Profesional nopo? Laris lho Mbak Kune. Nggih laris mergo gembredeke kuwi kok. Sing ngajari sapa Nduk Yola? Papa. Papa. Hah? Apa nyeluk pakmu iki piye? Papa. Terus ya nyeluk mbokmu wae, Mbak Uni ae piye? Mama. Mama. Oh, papa, mama. Terus piye? Iya. Mama lagi ngapa? Matun. Ayo. Lah papa kemana? Ngarit. Yen ora cekrok. Ayo. Tambah ono Nduk, aja mung papah ngono. Lah sinten? Papah Gun ngono ya. Kok papa Gun nih? Mas Taslim lho. Gundul. Oh, gundul. Apik suarane kelas 3 SMP lho kaya ngono jan Nggih. Nduk. Ayo. Cita-cita pengen dados napa, Mbak? Sinden. Oh, sinden. Nggih. Ya, yes. Moga-moga kasembatan ya. Sinden sing apik. Wis rasa kaya mbokmu nyel-nyelan kaya. Turuno papahmu. Iya. Wonge alim, wah kalem. Iya. Alim. Angon limpe. Ayo iki calone sindene gelar pamayang iki, Sok. Ayo. Ya, iki gelar. Oh. Ayo. Kalau gelar sing mayang aku kan kari ngruwat. Ayo. Karo dikuyo-kuyo yoga ngono ae. Mbah nang lekas Mbah. Ayo. Ayo Nduk, Yola terus Cahayu. Wah, apik tenan iki saiki. Por lenggah nyuwun tepuk tangan untuk anak kita Yola yang luar biasa. Salah satu siswa Madangkara. Nduk, Nenek Nduk. Generasi penerus. Iki Om ki yo ternyuh karo sampean. Ha, iki minangka tandha tresna. Neng kono SPP-ne pira ta ning kono kuwi? Neng kono lho, Madangkara lho. SPP-ne pira ben sasi? Ora ngerti. Enggak tahu. Ya 50.000 neng kono SPP-ne. Ya, petang sasi. Akeh ora? Akeh ora? Gumun ora? Gumun, gandeng kowe gumun ra sida malah ya. Lah gumun kok ngerti dhuwit iso. Ayo nya. Ketoke nang Pak Embuke ra tau Sik, dikek. ya apa sik kudu jelas. Ya apa aja dikekne pakmu. Ndak nggih tuku tas engko malan. Oh, tas wis dilem kok. Ya apa? Gitu apa ora tau tuku tas. Akhir suwek dilem. Cak iki lho, Cak. Cak Cak. Iki lho nggih tuku make up. Heh? Kowe ki SMP. Aja make upan sih. Saya kan penyanyi. Loh. Iya, walah. Kowe yen pas nyanyi. Oh iya, yen pas sekolah ra sampe kapan ya? Mboten. Kaya mbokmu dhisik iki SMP make upan meteng sik to ora urung ya. Tanduk Cahayu, nggih tanduk tresna ya. Suwun. Yang sami-sami, wah jan luar biasa Eh gitu. salim kabeh sih, salim karo ibu. Nah. Ya. Jan pinter e. Minta kaya apa marane wong tuane iso. Lah iya to. Lah. Iki. Yes. Ini Mas Salim. Alah. Asline tuwek kowe kok iso gelem ngambung tangane. Lah gede kono lho, Pak. Biasane kan sing cilik ki nyayang tangane sing gedhe ngono. Heeh, wah. Dadi kula nyayang mriku ya. Mbak Kune, Luar biasa. Sulek kene kurang sinden ngono tak jak lho ya. Siap ya. Sinten sing dijak? Sing niki napa mboke? Mboke nggih apa ora. Ya anake sing Wah, kaya ngono. putrane to. Ayo. Nggih. Ayo. Wo karo bapake ra oleh. Lah Karo papake ra oleh. Lah enten napa kok, Ro? Lah papake kan ngerokok.
Anake kan ora seneng lek bapake ngerokok. Oh iya toh? Heeh. Ora seneng, bapakmu ngerokok enggak boleh? Heh? Oh iya, gur klecam tok. Oh ngono kuwi. Padha pake ya takoki gur klecam ora jawab apa-apa. Mulakno nganti botak iki. Sunen iki sing wedok. Lah, iki enek gebrakan sing luar biasa nek. Pripun? Iki lho, kagem Pak Dalang sak rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun pangapunten saderengipun. Lutfiana Sukesi Saputri niki nusul badhe nderek gladen. Iki bocah iki dari Wonogiri, Giri Tantra sing wis viral ning YouTube. Walaupun dia adalah seorang tunanetra, yen kowe krungu suarane genah kowe njilingi, Cak. Lho, lha napa niku swara menungsa apa bledek to, Pak? Kowe iso krungu suarane iso jelingi niku. Saka apike suarane. Oh, ngaten nggih. Nah, nanti bocah Mbak iki Lutfiana Sukesi Saputri. Oh, mergo suarane cengkoke niku fotokopine Bu Kesi kuwi. Oh, kula kinten putrine Bu Keksi. Heeh. Dadi pe angkat maksudnya. Nggih. Diangkat rono rene ngoten. Kowe rene tak idoni. Angel men dijak amang. Endi, Nduk? Ora saiki dalangane di loro gomen to. Ayo. Arep ngidoni. Gomen iki basa apa? Apa enek wong tuwek kok gomen. Ayo. Nggih. Endi, Nduk? Dek Lutfiana kene Cahayu. Wah, nggih, ijan. Monggo Mbak Lutfiana. Mriki. Iki asli saking Wonogiri nggih. Giri Tantra. Oh, Giri Tantra. Nggih. Giri Tantra. Menika ugi kula aturaken dumateng Pak Hari Donat Jatinom Klaten ingkang kepareng monitor. Insyaallah arep nanggap. Amin. Amin. Wis buka. Anu medal mriki medal mriki. Nggih, mriki Nak. Wah, jan. Nggih. Mbak Unik sing suminggir sik. Heeh. Iki sebagai apa ngedang-dangi dalan nang kono kuwi. Sebagai lah. Oh, alah. Saiki sopire iki to. Bojomu lempoh to? Ora. Nggih, golek. Nggih alon-alon Mbak Lutfiana. Nggih. Estu Bapak Ibu menika swantenipun nggih sae kalih Mbak anu wau sami men nggih. Mbak sapa niku jenenge? Yola. Yola. Nggih. Yola. Kudu ibate kan nggih. Nduk, ngene. Nggih. Nggih. Lan-alon. Nggih. Lan lare-lare ingkang kados mekaten menika kathah sanget yang mempunyai prestasi di bidang seni. Wingi teng Jakarta niku wonten sapa jenenge? Mbak Safia Nun Sewu, tidak punya tangan dan kaki. Sebelah nanti sebelah kiri. Kanan kiri ya. Lali kula. Tanpa tangan dan kaki kiri ning suarane luar biasa. Nggih. Niki Mbak Lutfi mikipun. Nah. Nggih. Nggih. Majenge mriko, majeng. Mriko. Riyen nah, ngoten lho. Aku arep nglageh kene tanganku ora tekan. Iku tak cengkiwing tok, tak geret klambine. Ayo. Lah aku ora tekan kok ya. Pengetan. Sinden nek dicengkiwing. Sugeng dalu Mbak Lutfiana. Sugeng dalu Pak Haji Cahyo Kuntadi. Lah nggih. Niki mau kalih sinten tindak mriki? Kalih bapak, kalih uti, kalih kakung, kalih mama. Oh, mama. Oh nggih. Kalih bapak, uti, kakung, mama. Kelas pinten? Kelas gangsal. SD. Nggih. Seneng nyinden. Napa? Seneng nyinden. Nggih. Sebabe napa kok seneng nyinden? Ngefan kalih Bu Kesi Rahayu. Weh. Piye? Ngefan Bu Keksi. Heeh. Mergo swantene napa pasuryane? Suwantene kalih cengkoke. Oh, nggih. Swantene kalih cengkoke. Pertanyaanmu napa? Swantene napa pasuryane iki ora penak blas we. Lah pripun to? Pasuryan ki wajah lho, mongko ndeloke lak kudu ngangge mripat. Nggih. Kok iso takonmu pasuryane apa swantene lho. Lah iya to. Iya. Piye to Ki? Ayo. Takon tak geleme dhewe ora. Ayo. Terus badhe nembang napa Gendho Lutfi? Nyobi pangkur Semarangan mlebet langgam sambung wanci dalu. Lah. Gitu. Pangkur Semarangan. Heeh. Pokoke semua kalah karo Bu Keksi. Engko bablaske sambung wanci dalu. Iya, itu kayak apa? Pun mangga. Nggih. Ya, Nduk.
Mingkar mingkuring angkara. Tepuk tangan kagem. Luar biasa nih. Anugerah Tuhan yang sangat hebat. Elok. Akarana karenan marati siwi Awas, ngambah nada tinggi no, ngati-hati. Sina wong ras meneng Tarik napas, Nduk. kita Konsentrasi penuh, yuk. Luar biasa, Jos. Tenan kaya kuat mongko nada tinggi ora angger sinden iso. Leres niku. Ora mungkin kabeh pesindan saged ngenten niki. Lah iya. Sing nampa 100 ki urung karuan iki mau ya. Kuwi malah dhek sak ndurine ra iso medun. Malah sak ndure ayo. Terus, Dok, ayo. Ternyuh campur gemes rasane ini kaya pengen mateni uncek malian. Ora sapatene sampe tak mati dhewe. Mutung ora mutung. Bahar disile bojone terus arep mateni. Ale-ale kok. Ya, Nduk, terus, Nduk. sinuba sinukarata mereh kretarata makaratine ilmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa Nono. agama gemeng aji Sepisan malih nyuwun tepuk tangan para lenggah untuk anak kita Sofiana luar biasa. Nah, nggih adile Gusti Allah ngoten niku. Ayo. Nggih elok tenan bocah kaya encing kok ya padha karo Bu Kesi lho. Plek. Ayo, wah jan. Jan mengke dados putrane jenengan mawon nggih. Ndak wis tak jenengi ya tak tambahi ya. Lutfiana Sukesi Saputri wis. Oh tambahane saputri niku. Sukesi Oh sukeksine. karo Saputri. Iya. Coba nggih eloke kaya ngono lho. Jan luar biasa. Keagungane Tuhan. Yakin lan percaya ana kekurangan mesti ana keluwihan. Nah, Contone?
Nggih kados kula, kados Mbak Lutfi. Heeh, betul. Lutfiana, nggih. Ya, Nduk. Langgamipun sambung wanci dalu, monggo. Sing gedhe pak ngapuramu Kang Mas bapujanku jantung atiku sambung umum wanci dalu rubet dasaremu pahlawan garwamu Kang Mas Kang Marang titisake mureh lestarine tan ana ingkang nyaruwe ya mong akibate aku mbayangke remuke atiku iki yen banjar ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi cah telu tak ganti dikopok ati mendah boyo yen ta sida urip lan andika mesti kakamanya Suralayer Putri Sulistyo terus bisa nyuwara dika kang weh srana Matur sembah nuwun jan marai trenyuh, marai prihatin ning mongkok ning marem. Ha iya, Mbah Hardi nggih pripun? Wah nggih niku Nduk kuwi lho ana tandha tresna saking Mbah Hardi. Mbah Hardi. Matur suwun. Nuwun. Sembah nuwun Mbah Hardi, nggih, sehat-sehat, panjang yuswa. Ah, berkah barokah. Tresnan kaya ngono kuwi. Sik Nduk, gandeng sampean lah remen karo suarane Bu Gesi, ngefan karo Bu Gesi to. Nggih, Pengen napa mboten entuk apresiasi saking Bu Gesi? nggih. Nggih. Ayo matura Bu Gesi, ale-ale, ayo. Coca-Cola, Sprite ya. Udah. Nduk, Dalam Bu Kesi. Lutfiana. Nggih. Ya Allah, Nduk, suaramu kok apik kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bu Kes iki sampe nggumun. Kuwi prosesmu latihan piye kuwi carane? Mirengke Bu Kesi teng YouTube. Masya Allah, namung mirengaken saged nirakaken kados ngaten niku. Nggih. Bapak, Oh. iki ya ndak luar biasa yen ra kanugrahane saka Gusti Allah, ora mungkin bocah dadi kaya ngene. Nggih, pramila Dik Lutfi muga-muga besok iso nerusake kebaring kabudayan khususnya ilmu sindenan ya Nduk. Nggih, Kembangno amin. sindenan ning Wonogiri kono, muga-muga sampean dadi sinden kondiang ning Wonogiri, terus sampean iso mulang kanca-kancamu sing apa kuwi disabilitas
Lah, sapa ngerti engko ning kono kanca-kanca sing tunanetra, disabilitas liyane kuwi iso mbok bangun, mbok kembangke dadi seniman-seniman hebat ning Wonogiri saengga kabeh ekonomine anak-anak disabilitas iso terangkat kaya sampean iki, Nduk. Iso ngewangi wong tuamu. Dadi sinden kuwi penak lho, Nduk. Bayarane sewengi 1 juta lho, Nduk. Kuwi dadi sinden iku cucuk. Mula anak-anake tiyang mriki timbangane panjenengan anake dadi napa-napa. Mang sekolah ke sinden teng Madangkara. Dadi sinden iku cucuk timbangane derep Bapak Ibu. Saestu niku. Tibake iki gur arep promosi ta iki mau. Ora marem lho Mas Uncek ngerti. Nggih, leres. Ya Mbak Lutfi kaya ngono kuwi apike le nyuwara. Tur ora tak kabari ya ora tak aturi rene parandene keroyo-royo Giri Tantra ki adoh. Tekan kene. Lek karo Mbak Hardi ora disangoni njajal nasibe piye ngono lho. Ayo. Nggih niku anu katun jenengan kok. Lah piyayine lho, adike ngefane kalian Bu Keksi. Direwangi doh kono doh kene pengen kepethuk karo Bu Keksi. Lah kok bojone meneng ayo kebangetan to. Ora penak. Omongane mulai ra penak iki Uncek ora. Kowe ngerti ora iki wayahan ngene tangga. Nggih leres. Heeh to, ngerti to ngene tanggae piye? Ora mungkin aku terus pasang tarif kaya ning jaba ora mungkin. Mboten mungkin. Sampeyan main adoh to. Dan kula Karamandan nggih. Nah, tegese wong Jaten, mesti tanggapanmu ku mesti normal. Mosok ora ketang 200 ora pengen nek bocah. Anu kula wau disangoni bojoku 50 Pak. Anu Bu utang 150 riyen. Ayo. Engko tetep ana tanda tresna saka Bukesi, tanda tresna luar biasa untuk memberi spirit semangat supaya Gendut Lutfi ini untuk selalu belajar dan belajar mampu mengangkat harkat martabat tidak hanya Wonogiri ning Jawa Tengah dan Indonesia. Amin. Khususnya kon pesinden wonten kabudayan Jawa. Angel nggih golek ngenten niki kian. Iya. Sing normal-normal rong karuan kok iso suarane jos ngenten niki. Jadi bojomu ya iso nyinden. Wah, nyinden napa? Ngunak-unake sing lanang kuwi cethok. Bu Kesi ajeng nyambung melih napa? Nggih, kula nggih badhe ngaturaken panuwun Nduk Lutfi. Bu Kesi matur nuwun banget. Aku ning kene lho, Nduk. Bu Kesi matur nuwun karo sampean. Bu Kesi. Cahayu matur nuwun banget sebab sampean wis tresnani Bu Kesi lan tresnani pesindenan iki. Mula bebungah saka Bu Kesi, siji lumantar donga, ping pindho tak sangoni ya, Nduk. Ning aja ngitung nominale ning hitungan keiklasane Bu Kesi ya, Cahayu. Mboten sah Bu Kesi. Alah tenane lho. Masyaallah, apike kaya ngono. Kuncek iki lho, sawangen angger mlaku malah kaya kotak amal, Dek. Rasane Kowe kena celengan. contoh sangone ora kersa, ora gelem. Gelem mo. Mboten. Loh, lha enak apa? Kula niku kepanggih Bu Kesi mawon pun marem. Oh, luar biasa. Ketemu wis marem. Belum memikirkan materi. Nggih, anu, Bu ditampi mboten? Oh, anu. Nduk, Lutfi. Bu, bukmu ngomong tampa ngono lho. Mboten nggih. Mas Uncak, Dalem. engko sampean aja keri lho ya. Cahayu ki disangoni bebungah saka Bu Kesi, tinggi tumbas, buku potelot. Matur suwun Bu Kesi. Soleh Potelot. Pak Cahyo. Mbok ya pensin apa? Potelot. Wah, ketok Tuku desa. potelot karo tuku kasut. Kasogi. Soleh Pak Cahyo ndalang cedak-cedak Solo Raya, Wonogiri, neng Klaten, Boyolali lek mireng jadwale nyusul wae ya. Nggih Bu. Yen Bu Kesi kesupen ngelingke ya sampean mengko kan sudah nomor WA-ne Bu Kesi to? Nggih. Nah, ngono kok sampean iso nge-SMS Bu Kesi, ngabarke Bu Kesi. Ngetik to maksudnya, ngetik to? Heeh. Sik, SMS. Nduk Lutfi, lek ngetik ngono WA ano piye, Nduk? Amit Pesan nyanyi. suara Pak Cahyo. Oh, voice. Voice Nggih. note. Oh, Zaman Voice gaul kok. Zaman kok. gaul kok ngetik. Voice note. SMS. Potelot. Mboten anu. nggih mboten napa-napa lah. Iki kecorek Stephen sik. Saya toh Pak Uncak, sampean Dalam. ngerti ora? Aku ki pancen wong kuno. Aku ki wong lawas. Lahire Bu Kesi tahun 53. Niki. Masa 53? Ada kaya umur 17 to, Bu. Ya ampun.
Pak Yoyo terus abang ireng ae. Tak omongi to. Pripun? Bojo kuwi ra tau lho ngelem aku kaya Bu sampean kok rasane kaya umurmu kaya 17 tahun iki enggak pernah lho. Malah sampean lho. Gemes aku ya ampun. Makasih. Makane aku dhewe ya ora tau ngelem bojoku. Lah ya Nduk Lutfi. Halo. Biyen sekolah mboten? Libur. Libur. Belum masuk no ketoke. Omahe Pak Cahyo kuwi kok kene cedhak banget. Ora pengen mampir mumpung nek ana suran. Mboten ngertos. Engko diparingi kebaya karo Bu Kesi ya. Mampir ya. Mengke mampir daleme Bu Keksi nggih. Nggih manut uti kalih mamak to. Ndi utine pundi? Jenengan? Sing niki uti napa mamake niki? Oh utine niki. Mampir nggih. Utine. Mampir nggih. Lho aja insyaallah. Mampir nggih. Mampir nggih. Ah, uti pokoke mampir. Mbiji mumpung cedhak. Mumpung cedhak ke mriki mangke. Kalih Bu Kesi badhe dipun paringi kenang-kenangan kebaya. Lho niku. Kebaya tahun 53 Dik. Saya ketelu lho. Bu Kesi kelahirane 78 so ketelu lho. Kok sapa? Jenengane kok mentra-mentri terus lahiran 53. Nggih matur nuwun. Iki kok nganti rampung to, Nduk? Lutfi. Nggih, insyaallah. Oh, kok goro-goro nembang neh ya? Nggih. Nggih, saiki pinarasik. Engko apa iki jenenge karo nglaras bar niki sing mayang niku Mas gelar pamayang nyuwun izin karo Mas Wahid. Mangke anak kula sing barep men ngewangi nyambut gawe bapake. Nah, dadi sing mayang ki putrane jenengan, sindene esuk ya iki karo kuwi. Heeh. Iki Dik Lutfi karo Dik Yola. Heeh. Dagelane sapa? Dagelane kula. Lah awakmu apa sik ndagel? Kirangan. Nggih tese to, tese. Semangat ya. Wah, aku sak umuran kok rumangsane. Malah kowe luwih junior ya cek ya. Junior. Sampeyan nganti gara-gara to? Nggih ngantos tancep kayon mengke nggih. Lah ngopo ngantos biasane bar gara-gara mulih ya. Biasane kan ngoten, mengke ngantos tancep kayon. Mampir Neng ndi? tengene jenengan to. Oh, arep ngene apa ning kene? Terus ajeng paringi kenang-kenangan. Oh iya, potelot ya. Oke, kali setip niku. Nggih, matur nuwun mangke dipun lajengaken nggih. Muga-muga keluarga besar Bapak Wahid Sidik Kristanto tansah pikantuk pengasih saka Hyang Agung. Amin. Ya ngono ya, Mbak. Ya mbatutne gelar sitra tak dherekake. Putus sing tupaku melem